Bebek tak kandhani to. Aku ndek challenge milih siji ya. Milih siji. Oke, yo, sik. Weh, tes sing dhuwur to. Yo ben lo, seneng aku sing dhuwur kok, pena lo ning dhuwur. Rapi meneh. Oh, yes. Rapi meneh. Ya, jupuk meneh, aja sampai klaru. Asik, urip karo aku sampai kiamat. Ye.